تحريم ذلك على المؤمنين والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء Cak ngaji kae lah roh wayah to Bi. Wis setengah loro kok. Sek ngaji ya. Yo ngaji lah wayah. Piye? Dobrak lho. Ayo dobrak. Parani. Piye, Pak? Piye, Pak? Masuk wi, masuk ayo. وهو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا أفلن يكون Delon jam piro kae? Jam piro kae? Masih kae? Yo Mas. Tapi sing apik to, aja blayer-blayer. Ngomong sing apik. Tiga keras lah gemlaran. Yo Mas, yo lereni yo. Sabar Mas, sabar saiki. Sampai lu gusir kene. Yo. Erki. Ngomong sing apik sabar. Dirangkul sih. Sabar. Wis kae gusir. Halo gusir. Wis Mas, ora sing akeh yo ngerti wis kan. Kasih terus tak kok leren sih. Wis trending terus ya. Wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki napa? Iki lho Mas. Ki manggan masih teko kebar-kebar aku ning opo. Kok jere iki jam bengi. Kok sik ngaji ae. Piye Mas? Kowe iki tuwek lah roh wayah. Jam setengah loro sak ngaji. Kae lah roh jam lebih wasi kae jam piro kae. Yo ngene lho Mas, puran sing akeh. Jeneng ngaji kadung gayeng dapat meneh. Saiki ade prihatin jeneng wong dalu sing biasa ora bocah lagi kepingin iki Mas dalu. Biasane kan ora tau dalu. Wis pokoke wis puran sing akeh. Nek sampean gelem esuk ae bareng-bareng sore gawe ngaji ben ae padha ngaji bareng. Iki kanca-kanca tekone dalu. Dadi tak terus sampe dalu. Ya anggitku ya pengen makmur masjid piye to Mas. Pokoke itu sepurane sing akeh Mas. Sampai yo kudu nyadari ora bendino yo to. Iki kan bendino to Mas ngaji dalu niki. Bene kan jam 10 wis tak preni. Tapi ora wayah. Ya yo iya ya Mas. Wis Mas sepurane sing akeh bengi iki wis tak gawe dalu moro yo. Lagi iki nek bocah sak meneh kae lagi iki biasane gak 12. Wis pokoke sepurane sing akeh sesuk ae bareng-bareng sampean tak jaluk esuk sore bar salat yo rene. Ayo bareng ngaji bareng. Piye Mas ya? Yo. Esuk lebih sore Mas ya. Ya. Dasar di rumah wong rame-rame di tengah dulu. Wis oke Mas ya? Sepurane sing akeh. Mas, sepurane sing akeh. Sepurane sing akeh Mas ya. Yo, betul. Sepurane sing akeh Mas ya.